pangabekti Minggu Advent kaping sekawan kita sengker kanthi pangaken Sang Yuwa ingkang nitaken langit kalian bumi punika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rayu saking Allah Sang Rama kita lan Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Bapak Ibu katuran pinarak. Tema ibadah wonten pangabekti dalu menika Sang Jati sampun prapta. Lan semoga kita muji kidung pasamuan Jawi kalih atus 23 padha setunggal kaliyan 3 gumebyang. Bapak Ibu ingkang kinasih semoga kita sami nyuwun pangapunten dumateng Gusti kita selana pandonga pribadi. Kita ndedonga pribadi. Allah kasuwargan ingkang kawula sembah ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kawula ngaturaken agunging panuwun duh Allah. Awis daya berkah panuntun saking paduka. Lan ing dalu menika kawula nyadari duh Allah. Kawula manungsa kathah dosa. Kula nyuwun piwulas saking paduka. Supados kawula saged ngraosaken kabingan saking paduka. Matur nuwun duh Allah. Amin. Bapak Ibu kula undang jumeneng kita nampi pawartos rahmat saking Gusti kita lumantar kitab Yesaya 61 ayatipun 1 ingkang mekaten. Mripatira arahna marang ing langit lan mandenga marang bumi kang ana ngisor. Amarga langit sirna
kaya dene kukus. Bumi dadi ala kaya sandangan kang wus kang lawas. Tuwin kang manggon bakal padha mati kaya lembut. Nanging pangwaran peparing ingsun bakal lestari ing selawas-lawase sarta karayon kang saka ingsun ora bakal ana pungkasane. Mekaten pawartos kitab suci, mekaten pawartos rahmat kita lan semoga kita sami jawat asta lan ngucap salam damai. Kita memuji kidung pasamuan Jawi KPJ 87 padha setunggal kalih lan 3. Umat kagunganipun Gusti sampun titiwanjinipun kita badhe mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti. Ananging saderengipun sumangga kita nyatunggilaken manah kita nyuwun pepadang dumateng Gusti kita ndedonga.
Rama sesembahan kawula ingkang wonten damparing kraton swarga ingkang mulya ingkang kawula sembah wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Gusti kepareng ing wanci sonten menika kawula ngaturaken puja lan puji syukur wonten ing asa paduka. Paduka sampun nrimati pigesangan kawula saben dinten. Gusti ing wekdal punika kawula badhe maos mirengaken dawuh pangandika paduka lan kawula badhe ngrenungaken sabda-sabdanipun Gusti ingkang badhe kawedhar dening abdinipun. Gusti ruangan pamujan ing dalu punika paduka tebihaken saking roh peteng roh jahat ingkang badhe ngridu anggen kawula ngluhuraken asma paduka ing wanci sonten menika. Ruangan pepujan menika Gusti paduka berkahi kanthi roh paduka ingkang suci satemah kawula saged ngluhuraken asma paduka kanthi ikhlas setya tuhu wonten ing ngarsa paduka. Wiwitan ngantos paripurnaning mangke kawula namung saged pas sawetah wonten ing ngarsa paduka. Paduka paring pangayoman dumateng kawula sami. Gusti berkahi. Amin. Bapak Ibu lan Saudara ingkang kinasih, waosan ing dinten menika kapetik wonten ing Injil Matius setunggal. Injil Matius setunggal ingkang badhe kula waos wonten ing ayat 18 ngantos selangkung. Kanthi ira-irahan miyose Gusti Yesus. Ana dene miyose Gusti Yesus Kristus iku sejarahe mangkene. Nalika Maryam kang ibu lagi pacangan karo Yusuf sadurunge tunggal sapaturun tinemu wis ngandhek marga saka Sang Roh Suci. Sarehne Yusuf bojone iku wong mursid sarta ora gelem mirangake Maryam ana ing ngarepe wong akeh. Mulane sumadya medhot pepacangane kanthi sideman. Nanging bareng lagi duwe gagasan mangkono iku tumuli ana malaikating pangeran ngatingal sajroning pangimpet. Dawuhe, Yusuf, tedhakake Daud, aja sumelang anggonmu ngepek Maryam dadi bojomu. Awit putra kang kabebotake iku marga saka Roh Suci. Sarta Maryam bakal mbabar putra kagum iku namakna Yesus. Awit iya iku kang bakal ngluwari bangsane saka ing dosane. Bab iku anggone kalakon supaya kayektenana apa kang kapangandikaake dening Pangeran lumantar nabi mangkene. Lah sang penyo bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung kang asmane bakal sinebut Immanuel. Tegese Gusti Allah nunggil kelawan kita. Yusuf satangining turu banjur ngestokake kaya kang didhawuhake dening malaikating pangeran, Maryam dipek bojo. Nanging ora diwori turu nganti tumekaning wis mbabar putra kang banjur dinamakake Yesus. Makaten dawuh pangandikanipun Gusti. Mekaten pamaos kitab suci rahayu kita sampun mireng Gusti lan katosaken kagem kamulyanipun Sang Kristus. Amin. Dalu Bapak Ibu nalika kita utawi para putra putri panjenengan
biasanya pun saderengipun pembelajaran kelas menika biasanya pun wonten dedonga. Lan bibar dedonga salengipun wonten absensi. Absensi kelas. Maka jaman para putra Bapak Ibu, jaman kula lan jaman panjenengan mesti benten cara absensi. Jaman kula rumiyin SD mantun dedonga menika absensi, diceluki situk-situk. Mangke sing kesebut jenenge enten sing angkat tangan. Ngacung. Wonten malih mboten ngacung ning nyebut hadir Bu Guru, hadir Pak Guru. Nah, menika Bapak Ibu. Bapak Ibu jaman panjenengan terus pundi? Napa sami? Sami nggih. Zaman Mas Rio apakah sama? Sama. Absensi. Sapa sing jenenge diceluk mestine angkat tangan. Nek ora angkat tangan mesti muni hadir Bu Guru. Hadir Pak Guru. Bapak Ibu menawi wonten siswa-siswi ingkang ditimbali mboten ngacung lan mboten nyuwara, nah biasanya pun guru madosi. Iki nandi? Soale ora ana ijine. Iki lara apa bolos? Gurune mboten mangertosi. Ananging kehadiran para siswa-siswi menika ndadosaken kabungane para guru seneng nek murid jangkep tekane. Guru menika seneng nek murid teko kabeh. Kula mboten bayangne. Nek murid ora teko kabeh. Wis diabsensi, ora ana sing ngacung ya ora ana sing nyauri. Soale ora ana sing teko. Bapak Ibu mboten sedaya tempat menika perlu diabsensi. Ibadah minggu napa perlu diabsensi? Misale Pak Riono, nah, mboten sedaya tempat menika mboten cocok nek diabsensi. Anane wonten gereja menika nggih tetep diabsensi ning mboten by name, tidak nama ning kehadiran laki-laki perempuan. Nah, mangke pas pisungsung jenengan dipun apa niku namine? Dicekleki, diceklok ya. Pira sing lanang sing teko? Pira sing wedok sing teko? Sejarah Indonesia menika biasanipun kehadiran paling kathah menika kaum ibu ketimbang kaum pria. Kok nggih? Kono napa kaum pria menika tasih damel napa pancen kaum ibu sing luwih kathah. Kula wonten patuhan-patuhan menika ngantos ngamati. Kula kemutan namung setunggal napa kalih pertemuan menika kaum pria ngluwi kaum wanita. Bareng ngoten nggih wangsul malih kaum wanita luwih kathah. Ramine pas Natal kaum pria. Nggih Bapak Ibu, kehadiran menika nggih dadosaken kita bingah. Kula bingung nek Bapak Ibu dinten nika dalu menika mboten rawuh wonten ibadah minggu. Namung wonten pengiring, namung wonten petugas, Bapak Ibu mboten wonten. Luwih bingung malih Bapak Ibu mboten dugi, petugas nggih mboten dugi. Napa malih? Bulan Desember kata undangan. Terus bingung dina Minggu apa dina Senin ya? Kehadiran menika ndadosaken kita pinah. Kados dene waosan kita ing Injil Matius, Yusuf lan Maria. Wiwitan pertama Yusuf lan Maria menika bingung. Wah, bojoku iki calon bojo kok ya wis bobot dhisik. Aku bingung. Ananging ayat 23 lah sing kenya bakal ngabari sarta mbabar putra kakung kang asmane bakal sinebut Immanuel tegese Gusti Allah nunggil kalawan kita.
terjemahan Indonesia. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Yusuf lan Maria sampun mireng kata Immanuel, Allah menyertai kita, Tuhan beserta kita. Gusti Allah nunggil kalawan kita. Karena kita sadar bilih Gusti menika mboten nate nilar kita. Napa malih Yusuf lan Maria. Keluarga sing bingung mawon, Gusti nunggil. Tuhan hadir ya. Bapak Ibu enggak napa wonten sing griyanipun diparingi tulisan Immanuel duka ten kaca, napa ten kendaraan, napa ten Alkitab, napa ten sampul buku, napa ten kaca, wonten. Nggih boten usah dipeksa, karena mboten wonten nggih mboten wonten. Karena kita sadar Gusti menika nunggil mboten namung stiker mawon. Ananging kita sadar Gusti menika nunggil kita, berkah kita menawi kita nggadahi perkawis pambengan, pergumulan. Gusti menika mboten nate nilar kita. Biasanipun kita bingung. Biasanipun pun apa? Pun mentok, pun katok. Biasanipun Gusti paring pitulungan. Mboten namung setunggal kalih mawon kula mireng Gusti menika nunggil memberkati umatnya. Wekdal nggadahi pergumulan. Dan Bapak Ibu, normalnya menika bulan Desember, kathah pertemuan, kathah parepatan. Mesti kita nggak ada ide ingkang sanes berbeda. Lan monggo kita sadar Gusti manggil kita, memberkati kita di tengah keterbatasan kita. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Uga eneng kagem kita. Wekdal ning cekap. Bapak Ibu kaundang sami jumeneng. Semoga kita sami meratelaken pitados kanthi ngucapaken sesarengan pengaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking Perawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, ajeng kasaraken tumedhak dhateng telung kalimungan. Ing tigang dinipun wungu malih saking atoisipun tiyang bejat, lajeng sumangka dhateng swarga pinara wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking iku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangampune dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Para ibu katuran sami pinarak. Kita lumebet wonten ing pandonga syafaat, semoga kita Allah kaswargan kalau ngaturaken agunging panuwun awit ing dalem menika kalau sampun nampi sabda indah saking paduka. Paduka boten nate nilar kawula. Paduka berkahi kawula, paring pitulungan. Matur nuwun Allah. Mugi sabda indah ing dalem menika dadosaken kegiatan iman kawula. Lan sabda indah ing dalem menika saged dados lan saged kalau tidak kemen gesang kawula padintenan. Rama kaswargan ing dalem menika kula nggih badhe masrahaken sedaya panyunan kawula
kawula pasrahaken sedaya panyuwun kawula, kawula pasrahaken sedherek kawula ingkang nyambut damel ten pundi kemawon. Kawula suwun paduka berkahi maringi kegiatan ugi para anak-anak kawula ingkang sinau doalah. Paduka paring kelancaran, paring roh hikmat, paring kapinteran. Mugi menapa ingkang dados keinginan anak kawula, cita-cita anak kawula saged kawujud krana katresnan saking paduka. Ugi ing dalem menika kula nggih masaken warganing pasamuan ingkang nandhang sakit sacara fisik. Ing dalem menika kula masaken sacara khusus Bapak Setya Pranoto ingkang nandhang sakit wonten rumah sakit HVA Pare. Kawula suwun paduka jamah paduka pulihaken Bapak Setya Pranoto supados Bapak Setya Pranoto saged kraosaken kabingan kados dene ing dalem menika. Durama ing dalem menika kula nggih masrahaken sedaya brayat wonten ing pasamuan Bedali. Kula sadar wonten ing gesang kawula padintenan kawula manggi perkawis pambengan ananging kawula pitados paduka mboten nate nilar brayat kawula, paduka mitulungi brayat kawula. Matur suwun doalah, matur suwun. Ing dalem menika kawula nggih masrahaken gereja kawula, Gereja Kristen Jawi Wetan. Pelayan harian Majelis Agung, Majelis Daerah ugi Majelis Jemaat paduka berkahi lan anyarengi supados pelatusan ing Gereja Kristen Jawi Wetan menika ndadosaken kabingan wonten ing kawula sangi. Mliginipun wonten ing pasamuan Bedali Bapak Pendeta Penatua Diaken Komisi lan Badan Pembantu paduka berkahi supados pelatusan wonten ing pasamuan Bedali dadosaken kabingan wonten ing kawula sami. Kegiatan Natal tanggal 23 dinten Selasa Natal umum paduka berkahi panitia Natal. Tanggal 26 perayaan Natal kaum muda ugi paduka berkahi. Durama ing dalem menika kula nggih masrahaken bangsa kawula, bangsa Indonesia, Bapak Presiden, para menteri, gubernur, bupati ngantos lurah kawula ing desa Bedali paduka berkahi paring hikmat supados kawula saged ngraosaken katentreman lumantar pemerintahan kawula. Lan ing dalem menika doalah kula nggih masrahaken sedherek-sedherek kawula ingkang mengeti hari ulang tahun kelahiran, hari ulang tahun perkawinan. Paduka paringi berkat maluber-luber. Mekaten durama sedaya panyunan kawula ingkang tebih saking kasampurnan menika kawula pasrahaken wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Padha saosa
sungguh kita pungkasi pangabekti minggu ing dalu menika. Bapak Ibu kula suwun jumeneng kita pungkasi kanthi muji kidung pasaman Jawi 1998 padha setunggal kalih lan 3. Kita lan nampi berkahipun Gusti lumantar abdinipun. Rahmatipun Gusti Yesus Kristus sahosipun Gusti Allah tuwin patungipun Sang Roh Suci tumrap wonten ing sederek sedaya. Amin.
Nggih, Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, pangabekti kita sampun rampung. Ing mriki kawula atas nama Majelis Pasamuan matur nuwun sanget dumateng rawuh panjenengan. Sekaten ugi matur nuwun dumateng para sedherek ingkang sami derek ingkang sampun derek rencang damel peladosan ing lanjutan punika. Mekaten ugi dumateng Bapak Ibu Majelis Pasamuan kula matur nuwun sanget. Basanipun kawatara sugeng dalu sugeng wibaran Gusti